kanang memujeng Rai Sagung Bawana Rahayu ingkang sami miyarsa narbuka wiraning kandha pangesti luhuring kagunan angesti kuntaraning bebrayan amawiti carita kabiji saking Serat Mahabharata inggih punika pagelaran Ringgit Purwa kang dayane pisahe pepadhang labet ing mriku sinung piwulang tuwin pralambang palupining tiyang agesang. Mila sinebat wayang utahe ringgit wayang kang werdine wajib sembahyang. Ringgit kang tegese Sunan Giri ingkang nganggit Purwa kang tegese tilaran para kina wiwit saking Wali Sanganaya katedhak dening para pujangga kang asung sasmita. Suradira jaeningrat lebur dening pangastuti. Sapa wong ingkang andhisiki pioleng mriku bakal sirna wahyune. Gelar pinenthanging bani jagat kang gemelar gedebok kaesti pinangka bumi. Uruping plincong sunarihan lai pesemoning soroting surya candra ndarum yang kartika. Ungling gending pangaling Widawati. Pesemone bungah kalawan susah alam pikirane manungsa kethok keprak nyar keteking jantung. Ya dalang kang murba pinangka dadi utusaning Gusti. Haninggih punika gumlaring kayangan Suralaya ya kayangan Jonggring Saloka ya Jonggiri Kailasa Ngondaran Dirbawana ya Paku Jamur Kataliwarna kayangan Saklangkung Gawat kaliwat liwat wingit kepati-pati apa tandani gawat bebasan Jamamara Jamamati Jimara keplayu lamun tono mendung barat peteng dedut lelongan satemasam ya miyak nganan miyak ngiring labet kenging kapraban ingkang mangar srama ing mriku sinten ingkang pinangka dados tetungguling para Jawata ing nratoni kayangan Suralaya punang wisik Sang Hyang Bathara Guru ya Hyang Pramesti Guru ya Hyang Nilakantha ya Hyang Marting Jagat ya Hyang Marbudha Ingrat ya Hyang Parama Siwa. Mila sinebat Sang Hyang Bathara Guru kang kecip minangka dadya tinulat-tinulada marang sedaya para titah tumuju marang kautaman jagat nata kang Sang Hyang Bathara Guru pranata jagat saisine jagat girinata Sang Hyang Bathara Guru nguwasani sedaya gunung ing Arcapada. Nilakantha kang Sang Hyang Bathara Guru duk nalika ndhawaken dhateng sedaya para putra Jawata samiya ngrata Gunung Manikmaya inaya damel kayuwangan satemah
den paeka dening Dedya Kala Calakutha kinen nginum tirta sendang panjenengan ingkang mawa wisa satemah Sanghyang Bathara Guru belang Tenggoira Catur Puja kang Sanghyang Bathara Guru astane sekawan Manik Maya kang Sanghyang Bathara Guru dumadi saking Kuninganihan 3 nalika semono njulngkah kursi gading ninemekan kasur babut radani kinebutan lar badhak kanan tanah pikiring konges mangambar-ambar gandane prating pangurakan nggaira den apit para widodari ingkang sulistya warni nalika semono njulngkah satata sinten ingkang kepareng gajajar kalawan Sanghyang Bathara Guru lah punika jawata saking kayuangan Sidik Pangudal-udal ingkang wisik Sanghyang Bathara Narada ya ewang Kaneka putra ya Resi Sanggya sawetawis boten pepanggihan pramila samya gapyuk rupyuk relangkuran sigra nggarep sidhem remanem tanuna banek ing walang isik dereng ngantos simbah wacana kasarupi swanara ingkang putra Jata saking Salendra Bawana nggih kang wisik Sanghyang Bathara Indra ya Bathara Padya ya Bathara Surapati bagus warnanira ngapuan rancang astanira kemedhot padoning latyamung katon age dinangu Nenggaira Sanghyang Manik Maya mung tansah mrih atosaken dhateng tuk sumbering gara-gara ingkang sumunduling Suralaya sawetawis Nenggaira Sanghyang Bathara Manik Maya teka kaya mangkono wijining wicara ingkang dereng kawiyos sing lisan sasongkok sasongkok kumanyar
Lengleng ramyan ingkang sasongko kumenyar mangrengga ruming mangken tanpa sireng hal ingkang silir muruping Kyan sarwa manle Aum awigenam swastihastu namasidam sibaratu tadhastu hasdra manggita kakang kaneka putra sarawujeng andika kakang kula ngaturaken pambagya panakrami mawan tuantu kunjukun wonten ngarsa paduka kakang Narada kawula nuwun pergenjong papak pong Buk bolong waru dayang tinegara ngulung kali codhe milingetan sapa sing gawe wicel kater. Lho niki Adi Guru. Kula tampi kanthi syukuran penggalih sih panakramanipun paduka Adi Guru. Lho srajab sawanipun Kang Bapa. Mboten langkung namung muja paestanipun kiraka paduka. Suda pangudal-udalke wala katurun ngarsa paduka. Adi Guru kawula nuwun. Lho niki Kakang. Pangestu paduka Kakang Narada kula tampi tangan kalih kula pundi mustaka mukti dadosa jimat paripih. Keparenga Kakang Narada kula atur nggangeng sekeca. Lho nggih. Adi Guru kasinggihan kados sampun boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara ngarsa paduka Adi Guru. Lan putraku nggih Bathara Indra rayawat padha raharja. Sowan kita marak ana ing ngersane Kang Rama ya nggih Indra kawula non kawula ninggih.
Mundi pangestunipun Paduka Kanjeng Rama Dewaji Raharja sowan kula namung kula ngaturaken sembah pangabekti kula kewala. Mawantu-wantu kunjukun ngarsa Paduka Kanjeng Rama Pukulun kawula nuwun. Ya kula sadurunge lawan sawise wis ulun tampa kita ngaturake pangabekti ora liwat kepenakno anggonira lungguh. Lho nggih. Kasinggihan kados sampun boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara ngarsa Paduka Kanjeng Rama Pukulun kawula nuwun. Mangke to Kakang Narada pramila Paduka tebih kula awit celak saya kula raketaken menapa to menggah baya wigatos sing pasewakan ing dinten samangke. Tanah sanes kajahi namung kula mrihatosaken dhateng tuk sumbering gara-gara ingkang sumunduling Suralaya. Satemah para dewa dewa apsara apsari widodara widodari samnyawayang wewuyungan. Bumi genjot samudra kocak kawah candra dimuka lir kinebur kebur. Rengating sunguling lembanding ngantos kadosan jebol-jebol korining sela matangkep Kakang. Menika gara-garanipun menapa kepareng Paduka kula aturi paring dawuh. Lho niki Adi Guru. Sanajan kula menika mboten matur kekiranganipun Paduka menika menapa awit Adi Guru menika sak kelangkung pana keplasing cipta tegesipun Paduka menika ngertos saderengipun winarah. Wasan jagat triloka menika sampun rinegem dhateng Paduka Adi Guru. Pramila kula pulo matur pirsasat kados dene samudra sinarman mboten wonten guna paedahipun. Kakang Narada, kula nitimbang ngadhawuh Adi Guru. Najan kula sampun ngawuningani menggah lelampaning keng deng kelampahan angin menawi kula batang persasat kados dene kula batang cangkriman ulun pribadi. Pramila amrih prayoginipun kinarya kangge pambukaning kandha kepareng Paduka kula aturi. Inggih menika ngendika ingkang prasaja menapa to ingkang ndadosaken gara-gara menika Kakang menapa wonten sila kembar warna menapa dene reksa ingkang mawa teja menapa dene wonten pandhita ingkang malih tingal menawi wonten sila kembar warni kapundhuta pinangka gantos ompak ing bale Marcukundha menawi wonten reksa ingkang mawa teja kapundhuta kinarya gantos ompak ing pinangka gantos saka Guru bale papiawarna-warna minupamila Kakang monggo kepareng kula aturi paring dawuh. Oh iki menawi kedah kula matur ugunipun mekaten Adi Guru ingkang ndadosaken tuk sumbering gara-gara menika mboten wonten malih. Kajawi menika wonten salah setunggaling titah mboten sanes kajan namung keng wayah Paduka piyambak pun Gatotkaca ingkang wedal dinten menika tetapi yoga brata utawi tapa brata wonten sapucaking gunung Jamurdipa laminipun sampun mendungkap sekawan dasa dinten sekawan dasa hari. Menika Adi Guru ndadosaken tuk sumbering gara-gara. Lajeng Gatotkaca tapa wonten sukuning ukir Jamurdipa menika nggadahi panyuwun menapa Kakang? Menawi boten kelentu panyunipun pun Gatotkaca menika badhe unjuk rasa tegesipun badhe nagih berjanji dhateng Paduka Adi Guru. Sabab menapa dok nalika Gatotkaca tasih jabang tetuka tasih alit sampunatipun Paduka dadosaken jagoning dewa ngirnaken Alendra inggih inggih menika pun Prabu Kalapracana kayan pun Patih Sekipu. Sareng Prabu Kalapracana Patih Sekipu samadya balipun sampun pejah dening tanganipun pun Gatotkaca Paduka paring dawuh nggih. Gatotkaca tetutuka besok menawa tumeka wayaning mangsa kala yen wis akeh dewasa jeneng kita bakal tak kepyakake dadi ratu ning Selakanda Warubinangun lan menika. Menapa Paduka menika mboten kemutan Adi Guru. Lho, mangke rumiyin Kakang. Menika jaman menapa kula sampun kelipyan, kula mboten ngrumaosi bilih kula ndalaken berjanjian kayan pun Gatotkaca mekaten. Lah kok ngono iki selali iki dos pundi menika Adi Guru, Adi Guru. Lah wong kula kemawon kemutan kok Paduka mboten kemutan. Paduka mun sampun dipun paring dawuh, paring berjanjian kayan pun Gatotkaca nggih. Rene sira bisa ndenakake Nalendra nggih si Prabu Kalapracana Patih Sekipu besok nek wis tekaning
dewasa tak dadakake ratu ning Selakanda Warobinang kok lajeng niku simpen ngedos pundi Adi Guru Adi wah bola-bali wong tuwa akeh melaleni ora mboten Kakang badhe menapa kula mboten kemutan menika jaman sampun pinten warsa laminipun menawi saking pitanganku kirang langkung sampun 2 dasa warsa utawi 2 dasa taun kok paduka menika mboten kemutan dos bala dalah pergenjong pragenjong Pak Pong ada soto jenenge Robyong rambut dawa jenenge Gondrong untung tek jenenge Ompong wah wong di bojo mobong-mobong tinggal jagok mah dikeloni wong kurang adan kula Adi Guru adiku Langka basa kemrobyok mung gane beton nika dos pundi Adi Guru paduka menika sampun janji mongko paduka menika dewa menika tinula dateng sedaya para titah tinula tinlodo kangge tepo tulodo dateng para titah kok paduka dewane njet akeh lali niku dos pundi menika Adi Guru sak menika mekaten Kakang rening paduka menika tasih kemutan mbok nggih cobi kepareng kula aturi njaraken duk nalika lampahan 2 dasa taun ing sampun kepengker menapa estu kula menika paring dawuh nibakaken upata dhateng pun kadang menengaken cobi kula aturi piksaen menika bumi konjang kanjeng langit kelap-kelap katon lirik kinjanging alet risang mawe gandrung sabarang gadul ukir nyomoyak mayek Paduka Adi Guru Adi mirsani sejarahipun untuk nalika 2 dasa warsa sampun kepur monggo matu mirsani Adi Guru katangmu padha rancengan Kutha Pandhatata Kadiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Bawana Bana Marga
Ya jagat ya dewa Bathara asisaning Bathara jagat. Nggih pati sekipu kula nuwun wonten timbang dawuh. Sinuwun. Ora ayat padha raja piswanira marak ana ing ngarsaning ingsun ya te. Kawula nok-nokno ingkang linggih mundi pangestu paduka raja sowan kula namung kula ngaturaken pangabekti kula mugi konjo. Iya. Tak tampa banget panarimaku sira ngaturake bekti marang panjenengan ingsun. Sawise satata lenggah kepiye nalika jeneng sira ndak utus sowan menyang Kayuwangan Suralaya. Nyuwun mantas dening widodari kang aran Bathari Suryawati atmajaning Bathara Surya. Pukulun Bathara Guru marengake apa ora ate? Inggih sinuwun. Penglamar paduka din menika sampun dipun tampi kayan Pukulun Bathara elah dalah banget. Ya bala Pandhamya gumulung ing Sata Kurawa. Sata Kurawa kembahku nggih. Ora dalah ya jagat ya dewa Bathara asisaning Bathara jagat. Rumangsa bejo kemayangan bungah rasaning atiku dina iki penglamarku ditampa kelan Pukulun Bathara Guru. Aku kelakon dhaup widodari aran Bathari Suryawati. Wah pinter tenan kowe Tete. Mula dina iki nyatane kowe bisa ngrabekake aku calone kowe saiki nyuwun bebono apa nyuwun apa te. Wadon ora njaluk lintang karo rembulan apa kowe njaluk bisa nek mati tak kijing sarwa mas gelem apa ora. Walah mah dipun bang-bang pejah. Ya yen ngono apa kowe nyuwun rabi widodari apa rabi sapa karmu? Apa bilih rabi pesinden ya entuk. Sing prawan ya ana, sing londo ya ana milandi. Wah, kula dereng remen palakrama sinuwun paduka nglampahi palakrama kula sampun bingarasing manah kula. Ya syukur sekedhi jumurung. Banjur Pukulun Bathara Guru paring dawuh kepiye meneh. Besok kapan dhawuhku kelan Bathari Suryawati inggih. Dawuhipun Pukulun Bathara Guru kapuring ngentosi wontenipun sileming prau gabus miwah kumambange watu item. Ya bacutno kepiye meneh. Lajeng dintenipun ingkang damel dhawuhing pinang temanten kapuring ngentosi benjang dinten Selasa kliwat. Kayan wulanipun wulan Jumadilah. Wo wong edan. Bola-bali kuwi patih pekok, patih goblok, patih pengung. Diapusi karo dewane mung hoa-hoa wae. Lho pripun to? Apa eneng? Watu kok ngambang ya apa eneng? Apa eneng dina kok Selasa kliwat ki enenge dina Selasa kliwon. Lan sasi kudune sasi Jumadilah apa Jumadilah kok Jumadilawas kuwi nalarmu teko ngendi? Nyuwun pangapunten sinuwun. Bola-bali iki patih pekok mbiyen ora sekolah. Mula memper. Ngerti yo, sak temene jeneng isun ditampik penglamarku kelan Bathara Guru. Milut dina iki kabeh para wadyabala saka nggiling wesi padha siapna, padha krikna. Pirana sing sekti, sing digdaya, pira ana sing gamping-gamping ayo.
Trik lampit rungkat kimpul ngluruk nyangkayang saya monggo kula dherekaken sinuwun. Raffi jujur pakai facial foam ini. Awalnya tertarik dengan itu karena dia ini cleanser yang hypoallergenic. Teksturnya tuh kayak gel gitu dengan kandungan natural noni ekstrak dan 9 probiotik kompleks yang berfungsi melembabkan kulit dan menjaga keseimbangan mikrobiom kulit. Terus juga yang aku suka tuh setelah cuci muka dengan ini kulitnya tuh nggak berasa ketarik dan bikin lembut kulit. Sindene cupi tak cucup bon-bonan. Pae akeh elu ya, Pak. Ya, ikan nyangkayangan Suraya nggone adem lho. Kowe kok ora klamben blendes ngono ku piye? Ya, aku nggo obat to, Pak. Aku gawakno obat antingin ya, Pak. Ya, wis tak gawe. Karo gawakno obat plikita ya, Pak. Ya. Ora plikita, pil kita. Oh, anggerak nek plikita. Wah, sinden ayu-ayu ya, Pak. Ki cedhake DJI Kidul iki
Cupli anakku itu datang nyinden ya Pak. Iya ya betake arep golek berkah karo Pak ya kaya ngono ah. Kali sing mburi iki anakku oleh catur jalan kondang ya natake aku ya kudu natake ya natake gendar Pak. Anakku Joko Dolok ya bedhok ya laris jalan kondang. Wong tuwa mung garek melu anak wis garek melu sing ndi sing cilik apa sing gedhe karo anakku Surasa jalan kondang kabeh. Anakku wedok isih ora tau nyinden ki kan. Tak gelem nyinden kembok terus nyinden ya mah lumayan. Kae sing dene sing cedak karo Mbak Dolok aja kae Mbak Rate. Mbak Rate tak ngenek ya. Wah. Tetak urung areng main-main. Yo Pak. Pak panas Pak. Panas ngopo? Pak wes kaya putu gawa emang nangis sama. Wah, lah kurang ajar. Utut dulu, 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 bubar kerja, utut dulu, bubar makan, utut dulu, bubar minum, utut dulu, ngeloni, utut nih, utut dulu. Wah, dipari jatah karo Budhe Rubiah ki wae. Rokok nek ra tuku kok ya inek. Wah, aku maning nggon kerun ngarepan petuk Budhe Rubiah. Mas niki pun kula cepaki beras kuning ndak aku nek arep diparingi apa belane beras kuning. Ah, udut sik. Serat nih. Wes kaya ngebuli Mbak Siti ya. Nih, pisan kan. Wah, anakku catur kae tak beluki kok beluki Pak Ramet ku beluki. Yes. Ning ora nduk Pak. Yo. Ugh!
kadang padha orang dena becik besok amendem berarus Paris kang prayitno wong ing ndara ati iku awak Pandhawa ora urung dadi mungsuh wong Titiang Mas Pati Raja Dewa iki wangune ana dewa kang aglah ning pangarep aku ayo sapa sira ngaku oh ya melek netramu bolonga gobok maku jata saka ing argoda aranku Bathara Brahma kowe ngaku ayo buta buteng betangan ya budimu marang tata nyepepet wani bathok mangruangmu ya yen kowe tambuh marang aku mburi saka negara Giling Mesi aku keseting Sila Prabu kala pracana aranku Patih Sekipu kowe Patih Sekipu iya Sumedya ngopo kemawani munggah ning kayangan Sura ngemban perintah dawuh Sinuwun Prabu kala pracana jaluk Bathari Suryawati Janurambala weh malah jongkeng Kang Sura cangkep weh Ya bala pandom yuk gumulung ing Sata Kurawa. Sata Kurawa kembahku nggih. Ong
titian Klodra Mas Patiraja dewaku kuwi ayo. Tara Brahmaja gemblel mustakamu kowe bisa ngasurake kridane wadya balaku. Ayo iki tandingana. Gedeng kote saka negara ngiling saranku. Prabu Kala Pracana janji ora mbok ulungake. Atare Suryawati kelakon jongkeng kayangan Surya Singa sing tiwasan lekaning atiku.
padha arang dena becik besok amendemo baris-baris kang prayitna ya saronta wonging Darawati putraku nggih Indra lan Brahma bisa antuk karya apa ora nggonmu ngundurake paramuka saka negara Giling Wesi. Waduh, ngaturaken ketiwasan Rama. Inggih ngaturaken ketiwasan. Dinten menika sedaya para Jawata sami kasoran juritipun mangsa yuda kaya Nalendra saking Giling Wesi Prabu Kala Pratana saklangkung sekti mandra guna prayajaing jurit palugun. Wah, lajeng kados pundi Adi Guru menika sedaya para Jawata sami kasoran juritipun sakmenika mekaten Kakang. Miturut saking kodrating Jawata bilih ingkang saged nyernakaken Nalendra Giling Wesi menika tanah sanes kajen namung Jabang tetukuat majanipun Werkudara kayan Dayarimbi Kakang. Lho menapa mekaten Adi Guru? Inggih leres. Namung kawin ngono wekdal samangkih wiwit lair Jabang Tetuko ingga sepriki sampun meh ndungkat tigang warsa laminipun inggih menika poneng ari-ari dereng saged pisah saking puseripun pun Tetuko sabab menapa madha dhateng saring gegaman. Gegaman ingkang landhep boten saged nedhasi inggih menika pun ari-aripun Tetuko menika. Wah, lajeng kados pundi Adi Guru? Menika ingkang saged damel magas utawi mugut useripun pun Tetuko tanah sane kajan namung pusaka kadewatan nggih menika pun Kunta Wijayandanu nggih Kunta Wijaya Capa ingkang mairangka kajeng Stubamaya. Oh mekaten Adi Guru inggih. Pramila wekdal samangkih mumpung pun putu kula Permadi ingkang nembe teteki yoga brata wonten ing Wanapala Srara. Ngemban perintahipun pun Werkudara ngupadi syarat sarana wujuding pusaka damel magas ari-aripun pun Tetuko menika. Menawa ngaten Adi Guru inggih pramila monggo paduka kula aturi njugaraken Pramadi anggenipun tapa wonten ing Wanapala Sara. Menika Kunta Wijaya Capa paduka paringaken pun Permadi supados damel magas puseripun pun Jabang Tetuko. Nih sampun saged pagas ponang ari-ari pun Jabang Tetuko paduka pundhut kaboyong dhateng kayangan Suraya ingkang pinadados jagoning dewa. Oh nggih. Ning ajeng kepareng kula nyuwun pamit. Pusaka Kunta Wijaya Capa kepareng badhe kula tam monggo kula aturi nampi Kakang.
kepiye iki mau? Bu. Wewe ya aja bingung ya aja bingung. Permadi kula wonten dak. Lah iki mau dirangkani kok ora ana wangunipun menika manjing dhateng puseripun pun tetuko. Lah lanjut. Kepiye kok dadi lakon kaya ngono? Waduh. Kepiye Permadi kok dadi rangka? Wujud kayu manjing ana puseri si jabang tetuko ki piye? Wah, iki piye anakku? Lakon kok kaya mengkene. Anakku tetuko apa ora ngrasake lara ing atase kayu. Wujud rangka manjing ana pusere. Anakku jabang tetuko piye? Wis aja padha nangis dhewe aja tawang-tawang syarat ora aspo ya nggih iki kudu kodrating Jawata mengkono. Ning malah ndadekke sektine ya kuwi anak lanang si jabang tetuko Werkudara. Wis aja kuwatir. Ya mung aku meling marang jeneng kita Werkudara. Rening sira iki ingkang duweni anak besok yen ana perang gedhe. Sinebut perang Bratayuda nek nganti anakmu tetuko mungsuh marang si Suryatmaja Suryaputra kudu sing ati-ati nggone mlainane manjen itu kudu mbok reksa mbok jaga sing prayitna mergo besok yen nganti ana pusaka manjing rangka ngono ya nggih. Wah iya. Yo tak eling-elinge nek nganti ati pasuhan kan Suryaputra nek nganti ana pusaka manjing rangka malah mbebayani mbilaene. Ya wis aja asmang. Dina iki dawuh Adi Guru, anakmu Jabang Tetuko bakal sinaraya dadi jagoning dewa kinen nirnakake Nalendra. Inggih Gusti Prabu kala pracalan pati sekipu. Wah, iki atase bayi cek lembut cek abang dadekke jagoning dewa kon mateni. Ratu ning buta apa bisa wis aja semelang. Wis yen ana apa-apa wis aja semelang besok putra malah dadi bocah kang sekti mandraguna kang gegirisi. Ya sak karepmu. Sing baku kudu praetna ngomong ae di anak. Ya dina iki tak bawa nyang kayangan Sulaya nggih. Ayo Ibu. Adi Guru kados pundi Kakang Narata? Wah sakderipun kula nyuwun pangapunten. Anggen kula paduka dawuh maringaken Kuntawijayandanu kala wau. Debul klentu kula paringaken pun Suryatmaja. Lho lajeng kados pundi Kakang? Inggih. Lajeng dipun sun wangsul kampun Permadi nanging Permadi namung pikantuk rangkanipun. Damel magas pusenipun pun Jabang Tetuko nyatanipun sampun pikantuk damel namung ponang rangka menika manjing dhateng puseripun pun Jabang Tetuko inggih mboten dados menapa. Sakmenika paduka boyong dhateng mrepat kepanasan pinurih mapakaken kaliyan Prabu Kala Pracana Pati. Nuwun pamit Adi Guru. Ayo, Ger.
Lah dalah wangune dia wis supet nalare wis kentekan wadyabala para dewa padha kasoran jurite. Iki ngatasi jabang bae dijokke palagan dijokke paprangan ki dayane sepira. Jenengmu topo, jenengmu topo. Kowe kok endah nyuwara bocah wae, wangune rada gedhe iki. Ya aku Prabu Kalapracana, aku Patih Sekipu. Kowe jenengmu sapa? Aku Tatang Tetuka. Kowe dadi jago. Ora badhok dina iki, Pak. Wah! Bukula Narada ana kuwi gati apa Prabu Kalapracana? Saiki aku yen mung mungsuh bayi nggih ngisor aku wis ketanggungan swega aku. Ora tanding ora gabak. Lho nyatane kowe ditempi ning mah klesetan iku ora babak piye wegah dina iki. Yen ora mbok gedhek karo Sudi aku tanding karo bayi. Pira aja semangat gane. Tonton. Kadosa pundi kakang-kakang Kaneka Putra? Wah, lajeng kados pundi Adi Guru, Adi Guru. Kalapracana Patih Sekipu mboten purun meh dipun tandhingaken jabang bayi kados ngaten. Nyuwunipun kedah dipun agengaken supados saged gebak ngenipun Bandayuda. Oh inggih. Nggih Empurama Yadi kula timbang dawuh. Saiki dina iki jabang Tetuka iki mara cemplana kawah Candra Dimuka jedinen karben bisa sekti mandra guna lan bisa sinengkake marang kadewasaning jabang inggih mboten ngestakaken dawuh. Rama kula namung kula gadah panyuwun sedaya para Jawata supados sami nglepasaken wujuding senjata pusaka ingkang landhep-landhep kula nyemplungaken wonten kawah supados saged amimba sektinipun jabang. Ya wis aja wasum langit ayo nggih.
timbang Adawadi Guru. Sakmenika tetuka sampun dipun jedhi wonten ing Kawah Candra-Dimuka. Badhe kula kinten wujuding busana kangge usananipun pun tetuka menika. Ayo monggo Glatir paring busana dhateng pun tetuka. Iki tosan Katut Kaca tinon maapake ngarga suta tekapira Sri Kresna ya jagat ya dewa Bathara asisaning Bathara jagat iku ana menungsa loro ngadhep ana ngarepku kowe jenengmu sapa lan aku jenengku sapa wae ladalah Kakang Narada weh kula timbang Adawadi Guru wangune bocah menika tasih alit sejabang nggih mboten pun jamak imrahipun dereng saged basa dereng saged tata krami inggih mboten dados menapa Di Guru nggih sira iku aranmu Jabang Tetuka ya nggih aku jenengku Tetuka lah kowe sapa ulun Bathara Guru aku iki ratu ning dewa lah kang lenggah ana mburimu sapa aku Bathara Narada ya nggih. Wah, adalah ya. Mengkene nggih mangertiya. Sira iku sak temene atmajane satring munggul pamenang Raden Werkudara ibumu Dewi Arimbi. Aranmu Tetuka, dadi bapakku Anjir Werkudara ibuku Dewi Arimbi ibuku kuwi. Iya ya nggih. Mula sira wis katon dewasa, dina iki sira wis tak paringi busana. Kang mapan marang jeneng sira kang aran wujud caping Basulanda kang wis mbok agem kuwi daya pangaribawane menawa sira udan ora kudanan panas ora kepanasen waduh aku diparingi caping Basulanda iya lan sira tak paringi wujuding Kotang Antarakusuma menawa sira bisa mabur tanpa sesotyo tanpa sutang dadi aku nganggo Kotang Antarakusuma aku bisa mabur. Iya, sira bisa mabur mletik tanpa sutang. Lan ora nganggo setyata ora duweni suwiwi nang sira bisa mabur. Ya banget panarimaku. Lan sira ndak paring wujuding ya kuwi walungsungane Hyang Nanta Boga. Kang mapan ana sakjroning kulit sak jabaning daging kuwi daya panguwasane sira lamun ngambah ana lemah sangar kang wingit-wingit boy ora dadi boy pengopo sangar ilang musna bisa tawa tawar tawi ya dadi aku diparingi walungsane Ananta Boga kena kanggo menawa aku ngambah ana lemah sangar kang wingit kan gawat-gawat ora dadi boy pengopo iya nggih mula dina iki jeneng kita nggih Seksena jagat sak sira tak paringi tambah jeneng Raden Gatut Kaca kowe ya. Tetuka sira wis ditambahi jeneng ya kuwi si Gatut Kaca. Aku ya titip jeneng. Ya kuwi jeneng tak paringi jeneng ya kuwi Kaca Negara lan Raden Sutana wis ora usah disampaki wae.
Yo banget panerimaku aku diparingi jeneng Kaca Negoran. Gatut Kaca lan Sutana. Ya. Wis dina iki nggen ngemban perintah Adi Guru kita kinen. Ngarah senane Prabu Nirwa, Prabu Kalapraca lan Patih Sekipu. Iya nggen mara gagi nggak papakno. Ratu Giling Wesi Prabu Kalapraca lan Patih Sekipu padha sirnakno. Kuwi dadi klimping jagat lamun sira bisa nyirnakake. Nalendra Giling Wesi Prabu Kalapraca lan Patih Sekipu seksenana. Besok temeka ning wayahing mangsa kala sira tak kepyake dadi ratu ning kayan Sila Kandawara Binangun ya ngger. Ya. Yaksa Goro reka giri-giri kang nyoleh Prabata abang kawel agar mangwa mungsul aminta awan aminta lawan terus wanebdon Sadya sonarsa mbadhok-mbadhok Om titiang Lodra Mas Patik Raja Dewaku ya wangune iki ana satria bagus wah mencorong guayan melang-melang pundake sak tebok dadane kowe jenengmu sapa kowe yen takono Raden Gatotkaca kowe sapa Nalendra Giling Wesi Prabu Kalapracana aku warangka ing Giling Wesi ya kuwi Patih Sekipu ayo kowe jago ning ndi kowe ya janji Bathari Sarawati diwenehake jongkeng mati anut lakon kene Wah, edian. Wah.
Talika kaya mangkono Raden Gatotkaca najan bagus warnanira nanging kagungan siung eling-eling ibunira kang aran Dayarimbi putu Prabu Tremboko siung modot sak gedang kluthuk nyakut dateng janggane Prabu Kalpataru pedhot pecah kapisanan Betul. Walah dalah sekti mandra guna tenan kowe ngger wong bapakmu Werkudara Satria gegirisi sekti mandra guna pilih tanding mula ya anake ya ampuh ning ibumu kuwi Dewi Arimbi ngger ibuku Dewi Arimbi ya kuwi putra Prabu Tremboko tunggal Arimba mula ya ijik turun buta mula jenengmu kangger kowe bagusmu tiru bapakmu ning kowe duwe siyung ngger mergo ibumu kuwi buta. Menapa mengkono? Iya. Mula dina iki welinge Kang Ulun ngger kuwi kudu dipangur. Ben supaya bagus lan kowe nek guyu kudu mbok tutupi kacu mergo saru mula dinul marang liyan. Ya banget manah. Ya dina iki bakal tak pangur lan tutupno senakno patis ibu ngger ya ngestake daun wis tutupno ngger mbok kapake nggih mbok cakot ora? Untuk wis mbok pangurake nek nggo nyakot. Oh, lah ta iya ya. Lah mbok kapake mau? Tak untir gulune. Waduh, Pak. Ya tangane ngungkuli gunting landhepe wis to. Pedhot gulu wis atur ayo ngadhep ngersane di guru, Nger. Iya.
Dados pundi Kakang Narada? Inggih Adi Guru wangunipun kewayah pun Gatotkaca sampun pikantuk damel. Prabu Kala Pracana Patih Sekibu sawadya balipun saking negari nggih wuji sami. Pejah sedaya. Pun boten wonten ingkang sami gesang. Inggih syukur sekedhi jemurung Kakang Narada. Nggih Gatotkaca. Ana wigati apa pukulun Bathara Guru. Ya banget tarima kasih jeneng ulun kita bisa gawe pepadhang ana Kahyangan Suralaya ya nggih saking bunga buahe atiku iling-ilingen lan ceksenana besok menawa wis tumeka wayaning mangsa kala. Sira ora ketang mung sakmure jagung suwene mongko muni jagung kuwi mung 3 sasi. Ora ketang mung 3 sasi sira bakal tak kepyaki dadi ratu ning Kahyangan Silakanda karo binang jagat sing sasi. Ya banget panarimaku sang wong pukulun Bathara Guru. Yen mengkono aku arep bali nang arca padha goleki bapakku Werkudara ibuku Dayarimbi nyuwun pamit. Ya nggih. Sangoni Basuki nggih. Kakang Narada sedaya kalepatan kula nyuwun pangapunten estunipun kula ingkang kesupen Kakang. Lah rak pun pitados samnika to Adi Guru inggih. Sareng kula sampun paduka gancari lampanipun tetuka anggenipun tenakaken Alendra Ngiling Wesi menika laminipun sampun pinten taun utawi pinten warsa. Kirang langkung sampun kalih dasa warsi laminipun inggih. Wangunipun kula ingkang kesupen leres kula menika sampun maringi berjanjen dhateng putu kula pun tetuka inggih. Milasaken menika Kakang Narada paduka ampun ngantos jerir kaos. Kula aturi tumedhak dhateng inggih menika Gunung Jamurdipa mrepeki kayanipun Gatotkaca. Mangke paduka kanthi paduka suwanaken dhateng Kahyangan Sula badhe kula wisuda dados Narendra wonten ing Silakanda karo Binangun. Oh inggih mboten aku setaken dawuh. Kayan kula aturi ngas pantes kula aturi mbidalaken anggenipun sami gantung sebo sedaya para Jawata kula badhe mancing dhateng Datulaya. Inggih mboten aku setaken dawuh. Gerendra won timbangan dawuh Kanjeng Rama pukul wis sira kang praena ati-ati nggonmu ngontapake marang kabeh para Jawata kang supaya nimbali Gatotkaca supaya ngadhep ning ngarsa ulun. Inggih mboten langkung setaken dawuh. Nalika semana paripurna sabda pangandikane Sang Hyang Guru, sabda pandhita pangandika Raja Ratu tanara bedane. Yaya dancang sita ketesan wis kresna tangking indeni lain. Sang Hyang Guru siga mancing dhateng mayang arum gupit mrandra gini kalamun cinandra ayah binayang baeng kari tindak ira.